ngaturaken panuwun sangat Pak Edela. Kang rawuh wonten dalem Pak Dameran ngiriyen jenengan apa? Waduh. Awak dhewe iki dibrito karo dewane. Mbah Dewa. Ki Agung Pangaksama menika ingkang kepareng rawuh nedya badhe kapiji nyanyi. Panjenenganipun Raka Mas Dameran saking Papungan. Niku wau sing kodho Mbah Dewan ngeten-ngeten. Ha seperti itu. Dereke Pak Dameran menggah ing sasana suka. Monggo kula dherekaken. Kanca sanes Mas Minggu CS pinarak ngantos sak rampunge. Nggih, matur suwun. Mas Nanang dulur tuwa. Katur nggih Raka Mas Dameran sampun miyat saking Palenggan tumuju ing sasana Suka Parisuka. Monggo wekdal kula dherekaken. Kualat Mas Katon dosa apa sing tak sandang kualat ngelangkai ya Mbah Dewan ora anak kualate ning tetep Pak Pak Saiin dawuh ora iso kualat Drek Dameran. Dameran iki ora iso kualat dadi wong ke jarene dempel lah niku. Mugi-mugi barokai kula wakilipun Mbah Dewan Suntara benjing mbok pilih kula nggih dados wakil masyarakat. Amin amin Pak Dameran amin. Nggih niku menawi kula dipun aturi nyanyi pun mboten saged. Pun supe nangis misa. Sinom nyamat. Oh, gending Jawa. Oh sepuh-sepuh ya. Diaturi sing mat-matan. Menangi jaman dan kacung jebule kaya ing pambudi kanthi sebar nanging jaga susu sawae para jembara tandune lemu-lemu Rioni ketoprakan boten prayogi niku melu edan ora para suwe kumandang barane kon ngomong yang ono yen tan melu hangkelan koni ora areng kudu eling boya kaduman kaliran
pun Mbah Suntara pakem seratan catetan kabeh ilang kabeh ilang dilalah kersa bejo bejane kang lali aku dhisik ora ngenani gawe becik ora niteni bablas si kucing mungkin isih ora kaya Samsuri mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah klisikan amarga eling bubar sumanding mutiara dedeke lenjer kuning ayo mangkene rumah kesak teko karo glilang-gliling tak awemu tansah ngece sing teko jebul si kucing bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah klisikan amarga eling bubar sumanding mutiara dedeke lenjer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo glilang-liling tak awemu tansah ngece sing teko jebul si kucing matur suwun asik mau bengi bos bontang manting tanpa turu atiku tansah klisikan amarga eling bubar sumanding mutiara dedeke lenjer kuning pasukan joget ayo aduh mangkene rumangsaku karo milang-miling tak awet mung
tansah kecil sing teko jebul siku sing Pak Sandri gandeng Pak Dewane nunggone sarampunge cukup iki tak ngaturi anakku lanang perwakilane Sumpin takon MC ya kuwi Mas Arif saking Lado ayo maju kene iya hewane ora ono alat ayo semono lase depene karo mani kok asik banget asik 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 Pangapunten nggih. Oh, Pak Dewan. Niki biasane Pak Dewan riyen. Lho, niki lagune wajib dalangpur biasane. Pokoke nek pangapunten lho, Pak. Kowe Pak Dewan iki ngeracik niki wayahe jenengan bawane riyen Pak Lek. Iya latihan bawa bareng. Nggih to. Kalau ning ngancar ngeten ki lho. Lah nggih dibawani Pak Lek riyen. Iya no. Nah, alah, pun wis repot-repot lah, Mas Haris. Ora usah repot-repot lah. Mboten napa-napa. Nah, nika, nah nika. Nggih. Badhe kanton napa? Lah nggih. Tebu panen. Nah, nggih. Bawani imbangono katresanku Pak Lek. Ya, jangan iki Pak Den. Niki keregengaken swasana saben dalemipun Pak Hartono mengaten. Engko nek lali piye nek lali? Dalam ya, nek lali apane ya? Walah, mboten. Pak Le Andri nggih. Iki anakku lanang sing calon makili iki, men. Saben dina mung ngalamun angen-angen marang yayi natya urip bebarengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang tresnaku tan bisa lali Swantene mboten malih ket nom bisane iki ngoten. Lah wong ngono iso dhewe lho. Ayo nyanyi sing apik. Monggo mesaki cah lolo iki. Iki cah lolo mesaki aku. Ora rasa nangis kowe. Nyanyi. Gah nyanyi. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun sepi samun amung tansah kadulu wawayanganku doh nyimak wong monggo Pak Di Samsuri monggo deh linalitan bisa lali
saya hangat runti Sugeng rawuh Mbak Sati ngerujit ati lelewamu wong manis tansah kumandhil ing pandu ing netra apa tega sira nimas citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu monggo mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku tunduk lan prasetyaku tak ngorbanake jiwa lan ragaku oi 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 ha ha oh ha ha oh ha ha oh ha oh oi oi saben dina omongan lamun jroning sepi samun sepi samun amung tansah katulu wewayanganku doni mas wong ayu dene mas wong ayu linalitan bisa saya hangat buka sithik lelewamu wong manis tansah kumandhil ing pandu ing netra apa tega sira nimas citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku Juh, jangan yo madya laras lho iki tanggamu Pak D apa teng mriki jenengan teng mriki mawon mungkruk mongko nimas katresnanku bebasane buka sithik tak korbanake jiwa lan ragaku nggih pun matur suwun niki gantos Siapa? Nika lho Pak Dewan apa Mas Yandut ngaten oh iya Mas Yandut kowe joget bareng Mas Yandut nyanyi kancane joget kabeh biasane mengkiriin biasane nek Mas Yandut mengke nyanyi pasukane sedaya niku nyuwun joget nah sepote sedaya niki anggota saking Romo CS Pamungan sepote joget sepote si biasa nyanyi Mas Yandut sepote si Gro Mangsa ayo ayo Gro ayo makan Samsuri cepet Pak ayo ayo DBC alah sing ngono to ayo sedaya joget ayo monggo sepote si Gro Mangsa monggo Mas Yandut CS Bro
sek moga Mas Yandut CS. Kok Anggotanipun Mas Barong CS. Nodrot, ayo perintahke bal-balane. Sampur. Joget kene. ora usah nggo sampur ngono ayo. Rasa sampur, nggo sampur. Sampur. Yuk. Sahala. Yuk. Monggo kula dhereke saesipun Mas Yandut sedaya mriki mengke nyanyi lajeng sanese joget dibeksane Lo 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 lo. gentak gentung hop yo sa oh sakala ngalang-alangi Pak Dikaton. Contohnya malah ngalang-alangi Pak Dikaton itu ya sih terlalu monggo Mas Yadut. Matur suwun sanget dhateng Mbah Katon kalian Mas Hendri. Nggih, monggo Mas Yadut. Nggih, nyanyi napa? Kanca-kanca ti pantelina. Nggih, mboten ngirangi raos hormat kula dhateng Mbah Suntoro, Mbah Dewan. Lan sedaya tamu undangan yang saking joget Geneng bareng karo Mas Ardi Maudin. Niki panyuwunanipun saking Mbah Sura Katon kanca-kanca kapurih beksa. Nggih, nah siap gerak. Mas Bagong, Mas Barong, monggo. Jajal Mas Arif barangmu jogete piye jeke jajal ya. Ya oke. Ora ben pindho, ben telu ki mong. Ya ora apa-apa nek ngono. Ya, cah senengane kuwi kok. Santai. Ya kuwi senengan kareman. Kanca-kanca saking Rawa Cantel. Ya kangen ngati pasukan joget. Ya, monggo. Ya Pak, ye. Kanca-kanca saking Rawa Cantel. Ye. Mas Arif kanca-kancane dijak mriki Mas. Wasik. Mas Yandit jumeneng ayo. Wasik. Masuk. Suwintu suwe lawase kowe lunga ora Kak Siti ambil rujuk. aku duh wong ayu bebujanku hatiku susah mung kangen sliramu.
bisa mari mung sliramu kang bisa nambani kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pepujanku hatiku susah mung kangen sliramu tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari mung sliramu kang bisa nambani matur suwun menika Mas Yandut sampun kepareng nyanyi kangening ati. Lajengipun menika pamundutan Ibu Pertiwi diketawangke, anggotane joget iki pokoke. Pasukan Krawa Cantrik kudu joget. Ayo campur kali Pak Samsuri. Nggih. Monggo siap-siap mriki. Madra cak bolone nang mrene. Karo rombongan sopir-sopir, rombongan Kang Minggu. Monggo. Sampur 18. Sampur 18 Kang Minggu. Waranggana teng tengah. Lho lho. Ayo kula dherekke nggih. Ibu Pertiwi. Pertiwi mandhapipun? Ngundang anak ngomong ya. Ngundang rondo. Monggo enggal mriki mawon ampun sungkan-sungkan wong kemendane sing ngaturi masa ora kepareng nenggali. Sedaya, sedaya anggotane. Kang Didek, Pak Edela barangke tante. Pak Edela nggih saged. Monggo Kang Minggu CS. Versi Jogonegoro. Bojonegoro. Jogonegoro, Bojonegoro. Jejer-jejer kaya gender.
Monggo katur ingkang sampun pikantuk sampur. Kasuwun jengkara saking sasana Panggatu Mujawan sasana budaya. Langen tayub prida matur. Monggo Mas Anang. Minggu minggu. Mas Anang. Tayub Mas Anang. Sek. Sek. Kulon songo mriki songo. Dari ini kersane dicoto. Mas Samsuri CS Mas Aiin atau Budi wau. Pak Ari. Monggo sedaya. Monggo Pak De. Tuan rumah. Pak Hartono. Sing di omah ning tengah. Ayo pisanan di rumah yo. Di pundhat gambare Pak Hartono. Mriki Pak syuting yo. malah lungguh. Oh Barat ini. Monggo Pak Hartono. Senang sepedai sayang titik biar kone bolong. Aku senang karo sirane sayang tadi bojone wong. Senang sepedane sayang sirane biar kone. Aku senang nyawang sirane sayang ditutke Kapan-kapan dina mulutan tuku arang manggang sate. Kapan-kapan keturutan mlaku bareng karo srirane. Banyu sagara banyu budak saka kali bisa nafsir bisa nggawa nganti jedhek rasane ngati. Disebutke niki gendenge Pupur Wangi Himalaya. Serampat. Iya. Lah niki dibayari karo Samsuri, Mas. Ya kok serampate terus kok nggih. Nggih. Pupur Wangi sih. Mbah Samsuri napa? Pupur Wangi. Oh, Pupur Wangi Himalaya. Bisa serampat. Yuk. Sik lho, serampat sik kon serampat sik ya. Serampat. Nah, iki.
Sarip, sarip, kok, kok, kok. Ye a, jangan guri. Sek, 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 sek. Loh, aku. Jangan gentong, tenan. Gentong. Yo. Iya. Wasik. Ayo. Ayo toh. Yo. Boy. Santunan kok. Boy. Yo. Ha. Satgas joget, dansernya joget, danser. Tadi ngomong sama sedikit aku wis trimo. Yo sa, dong bintang dong Pupur Wangi Himalaya. Semoga katur keluarga besar tamu undangan sedayanipun monggo. Saking Sugen. Kang Nono, monggo Kang Nono. Monggo Badasar. Sedaya monggo. Nggih, monggo. Mbak Karyun. Sek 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 sek. Bangsil. Joget bareng. Loh, Kang Win. Lagi kosong-kosong tasik pergi. Moga Mbak Samsuri CS. Kang Minggu. Pupur Wangi mandhapipun napa wau? Himalaya. Sek sek monggo Mas Win Kinara. Nah. Jejer sampur 16. Baru nyatu di tengah, Yo, sampur jangkep. Guru Mas Nono, Kang Dek, Pak Idela biasanya. Sek. Asik. Ayo Kang. Janji, ya dok, mau melengkung.
kuwi to biak gitu. Gunung gondang gede dhuwur kang dumadi ing tanah India sisih lor puntake papan saju gununge ambak-ambak Himalaya. Himalaya gunung gondang gede dhuwur kang dumadi ing tanah India sisih lor puntake papan saju gunung ambak-ambak Himalaya. Gunung gondang gede dhuwur kang dumadi ing tanah India gununge ambak-ambak nempel lagi ya Kak Samsuri. ya Kak Samsuri nempel lagi. Oh, vokalipun ingkang nembe rawuh wonten Mas Andri Mas Win. Mas Win Lah iya Mas Win. Nang ndi mengko. Lah niku piyantonipun mangkahipun keparangayun Saiki gandeng karo sing keri iki jan weh tambah bagus. oh sok gandang-gandeng Dikandali kok. Sok nyadran nek pengen ngerti. Monggo Mas Win kasuwun berkahipun. Loh, nyanyi Mas Win. Nyanyi. Engko sik. Kudu iki. Terus apa neh sing regengna ora jenengan kok iso. Nggih. Oh, Cik Dut. Alah. Ana Mas Minggu sik, Mas Minggu. Mas Minggu kok tambah untung. Minggu nyanyi lu gajah-gajah. Lho, menyekmu pinter ya kuwi. Tukang nyanyi iki rumah. Masa iya ayo kene. Ya sepate kan Ayo sepate Ya sepate. Lah iki lho. ngerti aku. Mbah Untung iki lho lah, pinter lho. Lho, amplop kene kupluk jan pinter itu ora umum. Biasa. Monggo Mas Minggu. Ya Samsuri. Siap. Oke, Mas. Indah lho. Karo joget sih. Nah, ulah. Lah kok jurus e piye iki? Kaya borolek tadi. Dah. Ora ngerti kok pasangan edan iki. Nyanyi, Boy. Nuwun sewu Mbak Dewan. Kudune kono sik lho. Diomongi ngono nek urung isi udut kae lho, nek sebar udut ae. Iku lagune apa sing penak. Nuwun
sewu kalih dibantu nggih mungkin nyuwun jambu alas. Jambu alas. Jaipong. Ayo karo mboke cacah ayo. Belajar iya. Lah nggih. Sapa iki sing Anu sing iki lho Niwang Jati Arum. Niwang Jati Arum. Ngerti lho. Wah, sip. monggo sing asik Jogja. Manis
Mosok kon. Jen apa malih? Ki genten Sidorondo. Sidorondo berjambalah Aku patah apa Sidorondo. lo nyanyi. Sidorondo ya wis nek njajal nek.